kaya apa? Lali janjine dados. Iya. Ya aku protes. Jajal, garingan. Susu diabetika pertama. Ya. Ji rolu. Sek susu gitu sing kuwi. Susu perawan rasane ra karuan. Susu randa rasane rasa pira. Nah, iki yang perlu saya protes. Lah, apa? Sopo ngomong lek susu rondo rasane sepiro? Rasa piro? Saya niki. Nggih. Ora ngerti. Napa apa nate to, Pak? Gurih. Bu. Tengok omahe susu rondo ya piye. Pripun, Pak? Napa nate napa dereng, Pak? Gurih sih rasane. Langsung dadekke yo. Sajane pepak iki rumah saku. Sampun. Sampun. Kan jarene sajane pun pepak. Nah, urung. Nggih, tambah malih. Tegese sajane pepak iku kudu dikompliti ngono. Jajane kowe.
Terima kasih. Lali janjine wis gak